Gue manten sih pertama kali. Oh ngoten. Anu bang apa we? Gegaran nang ngaklami ya kena. Oke. Ya. Bisa ora? Ya, ada ora iso sing Mbak Lisa. Lah jujugur iku. Ayo bisa sih. Ya, bisa. Iki Mbak Lisa. Iki yo isi legan, isi rung duwe bojo. Lah kan dadi rencana karo Allah kok. Rencana piye? Jogja aku dadi paling rancam. Wilujeng dalu no Elisa. Masya Allah. Miki sitae. Coba rada rono sing hop stop. Sugeng dalu Mas Garen. Sugeng dalu wong ayu. Pondang boten kepanggih. Dangu mboten Sehat. sehat lahir batin. Pak Kakak. Siap. Sehat ya Pak Kakak. Oke, siap. Kula remen sangat panjenengan luar biasa. Bisa ya dari yang sakit sampai bisa sembuh sehat mayak terus top banget. Iya, ndongamu ya biasa. Ya luar biasa. Matur sembah nuwun Pak Tarnim. Sampun Bali kula saged sowan wonten mriki. Telobo. Telobo. Heeh, ya. Telobo maupun mubeng-mubeng bendungan kula. Apa? Mubeng-mubeng bendungan. Mubeng-mubeng. Lah jare kon moto. Ya. Kalau nek wis tekan bendungan kon takon wong. Lah aku goleki wong tekan mubeng-mubeng ra enak wong. Berarti tekamu kok pakai. Mlumpuk rene kabeh. Masyarakat ya ora enek wong ning omah iki ora enek. Kene iki di map yo ora iso. Ora iso tekan aku mau kebuas tekan kono kae balik meneh. Heeh, iya. Dalane anyar tak delok aspal. Well prepare itu pun meh. Maraimu menondas. Sudah dipersiapkan. Well iki apik prepare ki persiapan. Persiapan dengan sangat baik dan saksama. Oke. Mudeng. Mudeng lah boleh. Wong ayu. Dawuh napa menika? Apa yang kamu ucapkan untuk mempelai berdua? Oh nggih Dedo. Mbak Dwi sama Mas Saipul. Dwi sama Mas Saipul luar biasa. Mendapatkan jodoh itu adalah anugerah yang luar biasa. Ora kudu suwi-suwi ndang kepetuk ndang ketemu jodone. Dadi nek wis ketemu jodone muga-muga ki siji nggo sak lawase. Ora mung kaken-kaken nenen-nenen kaya jare iki. Sik. Engko sesuk tak suwampluk lho. Nek ngendika sing ditata. Bener no, Reng? Ngene lho, siji nggo selawase ora mung kaken-kaken ninen-ninen. Ya ora jare sapa? Kakek ya apa basa Jawane? Kakek-kaken. Kaken. Nek nenek yo nenen. Yo kakek-kakek nenen. Upama aku kakek berarti aku nenek. Oh, delok nenek. Kalau udah tua nanti kaken-kaken nenen. Walah upama nenen kaya ngene aku isih gelem lho. Lah iki sembrono. Ngene lho tak ngene lho. Wong Jawa kuwi kudu ngugemi basa Jawa mergo basa Jawa kuwi angel no. Basa Jawa kuwi angel kan. Nak iku ya sapamu si aku. Kan kamu masih yang Rumah samu tuwek sapa karo iki? Rumangsan. ora perkara Nano kaya kenal-kenal dekat. ora perkara tuwa nome, Pak. PDKT ora HTS ora ngundang enok. Apa gitu Elisa gitu aja jangan no gitu Elisa. lah. Ya kalau no kan kayak panggilan sayang kan. Loh, aku sayang kamu. Enggak. Aku enggak jare. Piye biar ngudar kayak apa iki mau. Aku gak. Motong gitu aja motong. Ya yang baku ini aku mau ngake teh manten nok tekane apa iki. Kuwi apa ndongakno sapa? Teh manten ke kali. Ora mandi. Lah kenapa? Lah kok ndongakno wong kowe dhewe urung mantenan kok. Oh, kalau yang mandi sing wis tahu dadi manten. Yang mandi itu yang kotor baru mandi. Maksudnya mujarab doa. Lah. Ya enggak lah sing jenenge mujarab doa sing penting ki tulus atine. Nek misalnya aku pengen dongake yo sak karepku.
Iya wis. Gustine sopo? Iya, ndang donga ora sanggup. Iya saya kayak Iya bener. Iya, Mendoakan kuwi bukan masalah sudah nikah atau belum, ning dari ketulusan hati, keikhlasan hati mendoakan kepada orang lain. Ya Loh. betul itu. Mbok bela wong. Coki sempak aku. Kompak. Iya. Sempak iki ana artine ya Apa? saya. Ono ya Pak yo. Apa kuwi? Kompak karo semangat, semangat ro kompak sempak. Sempak ya artinya? Yes. Semangat. Kompak. Wah nek gaduh rene. Apa? Sempak teles. Wow. Semangat kompak anti males. Iya. Enek neh kuwi. Apa? Sempak suwek. Apa? Tuku neh. Sembrono iya so. Oke, yang penting saya doakan. Amin. Urung. Tadi kan selain untuk mempelai berdua perkawinan itu orang mung jiwa satu dan jiwa dua, tapi ki keluarga satu dan keluarga dua. Dadi Oh, nek iya. iso dadi sedulur, iso rumaket pasedulurane antarane keluargane sing kakung karo keluarga sing putri. Mumet aku susu omongan wong iki. Kenapa mumet? Ora Mau apa-apa. ditinggal ning omah nek mumet. Ya Allah, paring ono pistol. Apa kenapa? Anggo bedil ndasku dhewe. Ye niku lan mbok menawi kalau soal buah hati ya tak dongake sing penting itu kita bisa menyayangi ya Betul, sing jenenge betul. wong iki ra mesti entuk buah hati, banyak juga orang-orang yang dia juga belum dikaruniai. Tadi ning di ono keluarga ning kono adalah tempat kita bisa menuangkan cinta. Wah, Ya, super Mas sekali. Mas Tonga. Ya lupa nek jadi super tetra. Ya apa superstar, superstar. Ya, dadi cintane ade iki ora mung dinggo anak, tapi ya keluarga gede nggo semua. bapak ibu, nggo maratuwa. Nggo bojo lan Nah, sak liya-liyane. Ngono. Bacot. Lagune apa? Lagune pelok barang. Asmarandono. Asmarandono. Oke, dados atos kan. Ya, engko ditibani dados Oke. atos. Dados atos. Dadi ati. Ya sak bahagiamu mumet neh aku, saya mumet kita aku. Ya. Gekaran ning, ayo sa. Kita duet ya. Duet. Gegerane mengakrami. Kamu tadi sampai sini ada yang jemput enggak sa? Oh, wonten. Wonten. Iya, siapa ya masnya enggak tahu aku. Dari panitio. Dasarnya itu udah sinuman panitio kabeh wis enggut gumregut anggene. Panitia kok panitia. Panitiai bahasa Indonesia, bahasa Jawa panitia. Paham gitu loh kayak Heeh. ngomong gini. Nek bahasa Indonesia piala, nek bahasa Jawa ya piolo. Ini semua masyarakat wis do berkumpul sengkut demregut tumplek-plek. Black ada kerengginang masa mulut tumplek black iki padake. Nyawang Elisa gumun opo to? Gumun tenan aku, Pak. Gumun sik mau gumune perkara apa? Tak sawang rek mau ngemak ngembang bakung yen disawang ning ati marai bingung. Heeh. Oh, Netrane pindho ndamar kanginan yen disawang saya suwe saya kelingan. masuk. Irunge ngudhup mlatri yen disawang nang semke ati. Pakai Payudara pepek yen disawang kok ning kathok sesek. ngapusi. Sapa, Mang? Ora patio. Mosok sembrono kowe. Burapatio. Ya iso ditata lah. Cakep. Amang ati bawi Jasa ganti gareng wi, iso nyuara ora? delok reng. Ha. Uduk delok ya kok suara didelok ki piye sih? Mirengke. Mirengke. Nek delok aku terkesima malah seneng. Luput. Tepuk tangan. Alah. Rong rampung lagi mengon tepuk tangan. Pisan kena pisan. Lumayan apik ya, Sa?
Yo Iya. dirasakake. Heeh. Tergantung nek ra dirasakake yo kurang, nek dirasakake karo merem-merem yo. Kandhane lumayan. nikmat to. Lumayan. Jogja Pro dadi kedak kaya. Yen gampang luwe gampang. Yo dalang lho sawi. Ora beda awakmu yo dalang. Kamu sinden bisa dalang itu Gareng juga bisa dalang. Wow. Dadi iki yo ki ngono. Ki, Ki apa? kirek. Gak popo Pak. Kadang kala wong sing merasa luwih rendah kuwi merendahkan orang lain ben dhek ini ketok unggul. Heeh. Dadi jenengan ketok ngrendahke aku, asline kan luwih rendah timbang aku. Wong wayangamu jane ya apik aku. Ya. Iya, sesuk dibuktekne le. Yo kapan-kapan lah. Ya, Nek saiki gak usah. Ya. Kene pasaranmu masalahnya. Ayo sa. Oh aku. Heeh. Yen angel ke Allah. Kowe mau wis ketemu karo Pak Tarmin so bukan misa. Dereng. Dereng. Pangapuntene niki wong dilela kula niku mobile namung modal sak strip. Ning saged dugi pucak gunung menika kadosipun mergo berkahe dongane Pak Tarmin. Oh ngono. Sak seter piye? Tenan sak strip itu dari Jogja tekan kene. Bengsine. Sok lare. Oh, ora mung kuwi sa. Trekku isuk mau ki kentekan solar ning isor kono. Beneran nggak ada solar kan? Enggak ada di sini enggak ada. Nah, kebetulan masyarakat yang ada di sini itu luar biasa. Nah, Ngerti nek gamelan niki bakale dienggo tanggapan gene Pak Tarmin. ya. Kuwi langsung digolekne karo warga kene. Langsung ditakoni sopir niki badhe tenggene Pak Tarmin. Nggih, badhe tanggapan niki ketelasan solar mriku mboten wonten pom bensin, wonten pom bensin solare mboten wonten. Enggak langsung betul. masyarakat mriki golekne solar eceran kuwi diparingne karo nggon truk gamelan tur dibayar ora gelem lho kuwi. Lah niku lho rukune masyarakat. Betul. Ya. Mergo tilase jenenge asmane Pak Tarmin ki apik ning masyarakat. Lah nggih wis radius piro tekan ngisor bendungan iki ngertos. Ngertos. Kok arep nggone Pak Tarmin nggih kula derekaken. Nggih, pokoke ngene Pak Tarmin bakal pentol bakso. Ngene iki lho Bu, wong doran disin ya ngene iki. Ngopo? Lho, Elisa, Mbak Elisa niku rene iki 24 yuta. Dalange teko kene iki 80. Lho perkara bensin tek kok diumum-umumno. Ngono kuwi nek wong disin wegah ngono kuwi. Kowe iki sing ra update ro berita global iki mangsane peperangan iki goleki minyak solar yo angel Angel. jeledeng. Alah. Iran karo Israel. Ah. Kok Israel to? Iki lagi perang. Iya iki minyak rondo. Lah ning ndak yo terus dirit mosok sak tertib nek Jogja teko Karanganyar. Terus sing penting aku wis mbuh piye carane iki engko nek iso yo Gusti marake mabur apa piye montorku iso tekan ngene Pak Tarmen ngono aku wis batin mboten tekan tenan kok. Ngomong enek ngirit. Ngirit. Wong sing kaya aku lho. Ora nek ngirit. Kowe piye? Pro dadi kok kene 750 yang mobilku tak full ya. Wih, kayak Ora beda. sombong aku. Ngono yo Full ngetokke ya? to full. Ayo. 750 kepro dadi kan ngene bensinmu ku full. Full. Diseseni ya, Sa? Heeh. 750 ya, Sa? 750. Heeh. Ya. Tanda tangan tok Heeh. stempel cok. Heeh, bener. Kebo sapi iki sing tak gugu keluwe. Wonge lek sing dikuku tembunge, gandeng wis muni tembungmu 750. Bukaan amplopmu sesuk mesti 750. Wongko apa ora kowe? Ayo. Nun sewu Pak Tarmin, jenengan ndak yo mentolo ngono kuwi. Rumah saku. Iki ora yo omongane dagelan. Melu. Lumayan aku diangkoke 24 yuta to. Alhamdulillah. Aku 80 to. Heeh, karo dilatih genset. Ya. Rumah saku kok iya. Keri dewe. Bareng tan. Iki rada angel, bareng iki angel lho. Mosok Iya, ya siji, loro, telu. Tan kena tinumbas arto. Jas.
kom. Lek dipasne raimu ramu blobor. Ning asine anu lho iki warga kene nek ora ngerti asine rupane piye. Asine ganteng cah iki. Oh, aku juga nggak pernah ngerti. Enggak pernah ngerti rupane kuwi. Kan ketemu kan wis petak gitu. Petak. Petak ya apa? Petak ya apa? Putih itu bahasa keramanya petak. Petak. Oh iya. Ini. Putih itu bahasa ini. Apa? Putih itu bahasa keramanya petak. Iya kan? Jangan petak ya. Mergo basa Jawa kuwi angel, Nduk. Angele piye? Kadang ono bahasa Jawa sing ora konsisten, Pak. Ora konsisten piye? Contone utama. Utama? Nek dijawabke krama dadi utami. Heeh. Prayoga dijawabke krama dadi Prayogi. prayogi. Terus lah nek rempelo dijawabke krama dadi apa ya? Sik kok. Aku nek Apa ayo jagung bakarane? nek utama mau dadi apa mau lali? Utami. Utami. Ha. Terus nek prayoga, Prayogi. nek rempelo kae dadi apa ya? Aku ngerti kuwi. Iso gulung. Anu. Heeh. Apa Pak lali aku? Apa? Balenone apa? Utama, Utami. terus nek prayoga, Prayogi. rempelo. Rempelas. Jeruan ngono Oh jeroan. Ya pancen cokol mangsa ora konsisten kok basa Jawa kuwi. Lah mula niku Watu karo watu. watu karo watu. Wong beda jenenge beda beda u karo o kuwi beda. Nggih. Watu kuwi genah, lek watuk kuwi penyakit. Penyakit, nggih. Heeh, ya jeru karo jeruk. Cetha. Iya beda. Cetha, nggih. Ceru dan Turu karo turon. Eh. Turu karo turon. Nek turu ki pancen sing aja turu, nek turon iki lemah-lemah bebas keturon. Sing konsisten ah. Lah tak omongke to Jawa ki ora konsisten. Watu karo Watu. uuk. Heeh. Uuk. Ah. Jeru karo jeruk. Heeh. Uuk. Heeh. Turu karo Turon. lah gak uk le, Pak. Enggak. Oh ngono, Pak. Enggak. Tu karo oh ngono lho. Enggak iso. Aku jane seneng sing uk, Pak. Aku dalang klasik kok kon muni elek gah. Oh iya lali aku. Ya kan dalam klasik ya. Iya lali aku. Lakone gurapalan tok to ngono kae biasa. Iya. Tembangnya enak ya. Golek iya. Lah mbok tesan ninting jenengan iki. Ingat usia. Heeh. Ingat usian jasmu kuwi. Ya, ayo sa. Oh, kula dulu. Heeh, ya. Kali ising kaya ngapa? Hati-hati. Nah, kanggo temanten sekalian. Mbak Dwi sama Mas Saiful. Ati loro dadi siji. Salam kagem Mbak Tia Murti ingkang wonten ing Singapura saha Ibu Lis ingkang mapan wonten ing Den Haag. Ya, mirsani dalu menika nyuwun pangapunten. Rada keluwer-keluwer live streaming-e mergo sinyal. Nggih niki nggih wonten titipan monggo. Saka sapa? Pangapunten Amit. Oh nggih, heeh. Yo lanjut ke sik. Nenong
Yang kedua Jaipong Bolo. Yo. Yuk. Matur suwun Mbak Elisa. Luar biasa. Wah, Kyai pantes demes luwes. Ya, genti niken salindri ya, Neng. Nggih, ayo, En. Halo lelong Heman yuk. Wit kelas loro SD wis karo aku, saiki wis semene gedene Mas Gareng. Luar biasa. Nggih. Mula nek aku karo Niken kaya bapak karo anak. Alhamdulillah. Jare kowe arep ngesir Niken, omong ngono. Aku pekeu karo Niken kok, Pak. Ngopo?
Lah ket wau teng mriku lho jejeran karo Mbak Elisa gak gelem oleh gak gelem ngloroi. Heeh. Ketoke lara ati peh aku sayang-sayang karo kene. Maksudnya piye? Kowe gelo karo aku, aja ngono ah. Gak apa-apa, gak apa-apa. Hah? Aku mau karo Mbak Elisa ya gur guyon aja mbok tekekno ati ya. Dadi wong lanang ki ora usah kepedenan. Sampeyan ki lho ganteng ora, sugih ora. Sampeyan lek arep ngrabi aku ki terus bondone apa? Masya Wani Allah. piro? Ya Allah Ken, demi kamu Ken, aku sebentino lumpuk-lumpuk mas kawin. Alhamdulillah wis komplit kabeh kurang masih tok nek anune wis enek. Apa Mas kawin? Mas garek apa nih? Kawine. Ora tegese Ngomong anakku. ki dicethake aja ngono ngomong karo cah cilik ki ora oleh ngono kuwi. Ngene lho, tegese ngene lho, anakku Sampeyan umure piro? Aku 30 tahun. Hah? 30. 30 pas? Iya. Sumpah? Masya Allah nek ora percaya tilikno KTP ku. Aku wis sunat tenan. 30. Iya. Nek kok cuwilik. Lho gak ngerti kan aja ngenyek aku sik to, Nduk. Nyapa? Aku mau kok perlu dadi ya gede dhuwur lahir batin kok perlu dadi gede dhuwur nek kalih Pak Kang kok gede aku, Nduk. Lha kok jante mungkres mono? Lah genah kahanane hanya pengen ini ngono Pak, Pak gak yo mengkeret. Napa, Pak? Maksudnya pripun? Napane sing gede? Mergo kademen iki lho dadi mengkeret. Mengkeret. Kan aku ngomong Ngomong anu Pak, cilik mesti cilik awake ngoten lho. Lah ya cilik awake. Lah Lho iya. kok gede-gede apane? Lho, TKT ku ya gede no. Tekane lek pengen duwe bojo kowe iki lho kan. Abot-abote aku pengen di bojo kowe ya kan. Tenan lahir batin aku seneng. Sampeyan kowe. gelem dadi bojoku. Sumpah aku kan mau pengen dadi bojoku. Sampeyan sayang to mbak. Sayang lahir batin. Lah ngono Ken. mau kok karo Mbak Elisa kok ngono nyapa. Ora usah dadi ati kuwi gur guyon legake kono. Wong kuwi asline ya seneng aku ning aku moh. Tenan. Cangkem ki ado kok silet ya ngono kuwi. Aku cintaku gur kowe kan. Tenan sumpah lahir batin. Ndek ki tak kandhani yo. Ning aja kondo-kondo wong tenan. Nyapa? Butuhi ku lho yo we aku. Nyapa? Apa ditukno anake aku moh. Aku ngeboti kowe asline. Nek kok tapuk mlonyoh lho. Oh, lambe ora kena digugung. Aku terus Ma, kamu itu tipe lelaki yang tidak bisa setia kayak Mas Manten. kok iso kowe ngerti? Mas Manten ki didelok tekan kene, ya toh. Kuwi wis ketok oleh setia karo Mbak Manten. Kok iso? Titikane apa? Titikane teko alise. Piye? Dian alis ya alis. Piye contone? Jane aku ya ora ketok alise ning ndi jane. Lah kok iso titikan alis bareng lho. Ya ketok Mas Teh masih kan ganteng gagah perkosa, Mbak Ayu ayu. Gagah prakoso. Gagah prakoso. Lah. Mbak Ayu ayu. Cantik Heeh, menit-menit. disawang kan kita Pantes. pantes ngono. Lah aku karo sampean ki lho ora pantes lho, Mas. Kok muni ora pantes mbok dijalukno seksi Lah wong aku kan kene yo to. isin to, mosok awak dhewe arep ngemol, arep ngedet terus sampean ki macak koyo ngene pupuran. Yo malu to aku lu cantik mosok sampean macak koyo ngene. Ngene wae nek no. Nyapa? Nek kowe isin karo aku to, nek nuju kowe ngemol ngedet to, kowe gak usah karo aku. Lah terus? Kowe karo gendakmu pentingnya nang omah karo aku. Enak to? Lah terus nyapa dhewe ning omah? Lho, penting aku cukup ono. Lah yo kuali. Lah kok iso kualik? Ya kudune aku cukup ono. Yo ora iso to, Nduk. Kan Lah terus piye? koyone akeh kowe, aku lak ning omah tengok-tengok kowe golek koyo teko omah aku cukup Lah ono. terus maksudmu aku mbok kon kerjane? Iya. Wong nek aku rabi ki sing lanang iso nyukupi ya Betul, toh, Pak? betul. Sing wedok ki leren ning omah. Lah niatku rabi yo ngono kuwi, Nduk. Rabiku papat, bojo ning omah sitok, sing telu akon kerja, setor dhuwit ning aku. Lho penak to? Lho, Wong lanange duwe tanggung jawab sing gedhe. Nek perlu wong wedok ki kon ning omah ongkang-ongkang, wong lanang sing golek kaya, golek dhuwit nggo ngopeni bojo sing ning Budwi omah. apa enggak kerja, Pak? Heh? Budwi apa enggak kerja? Golek ditinggal ra gelem kok. alah awate yo gue hemboh kuwi to. Betul kowe. Betul piye? Nyambut duit kudune tengok-tengok omah, jenengan iki aja gelem nek jak nyambut gawe, kuwi jenenge wong lanang gak setia Lah karo bojone. masalahe Pak Kangko lek ora ditunggone karo budwi yo ngono kuwi lho gara iki. Nakal e. Oh, alah jenengan ya berarti warah-warah rapi. Ora kuwi mbiyen saiki wis ora kok kan. Oh, kok Elah Malah ngaku. ketrucut aku. Gak mbiyen ya ora saiki ya ora. ora boleh nggih. Enggak boleh. Enggak boleh. Ora boleh satu. Harus setia. Harus setia. Iya, Setia terhadap pasangan selamanya. Alhamdulillah. Ya kaya Mbak Manten karo Mas Manten Mbak kuwi. mantene namine sinten? Mbak Manten Mbak Dwi Lestari. Lestari. Mbak Dwi. Dwi ki loro. Loro ki tegese jodoh. Lestari ki selamanya. Wah, berarti Diwerdekne ngono ah. Heeh no.
Leleh, Masya Masa Allah. garengket mau ora merdekne jeneng. Nek guru werdi ngono iki leleh. Lah Mbak Dwi Lestari wis diwerdekne genti Mas jenenge Mas sapa? Mas Saiful Anwar. Heeh, werdekno sing wedok, sing manten wedok wis tak werdekne, duwe iki loro tegese jodoh, lestari selamanya. Lek mantene lanang Mas Saiful Anwar. Werdekno. Saifule apa? Oh jeneng kok ya nggo Saiful to. Saiful ki setia. Anwar wis selamanya, berarti setia selamanya. Yo ora? Lho, setia selamanya. Pak jenenge sapa? Pak Tarmin. Pak Tarmin ini apa tegese? Tari sugih. Min Mbene utang iki. Sugih hutang berarti. biyen sugih utang wis disaur kabeh saiki dadi wong sugih. Ngono lho. Oh berarti nek ganti jeneng Ganti jeneng piye? Tar Plus. Tar plus. Iya. Tar ki sugih. Plus ki tambah. Oh, tambah sugih. Tambah sugih. Heeh, sadurunge wayangan sakwene nanggap wayang sik Tarmin. Bar wayangan dadi Tar Tar plus. Plus. Heeh, ibuke, Bu sapa? Bu Katmi. Katmi. Heeh. Kati stop. Yo kati stop. Heeh. Mi. Keriting. Nek ra percaya tilik ono nggone Bu Katmi. Apa kuwi? Keriting anu. Stop riting. Piye to kok mumet aku makan. Bukan mi jenenge stop riting berarti saiki Pak bukan mi nggone but kami saiki lurus. Oh iya, stop Kan keriting. stop keriting. Oh wis rebonding kok. Ngono ra omong kok mimi. Bu mate bu. Masya Allah. Sapa nih Mbae? Baik selamat. Selamatnya apa? Selamat ngarep, selamat guri, selamat kabeh. Oh iya. Wes ya, didongake muga-muga kabeh sehat selamat. Amin ya rabbal alamin. Legem kedua temanten mugi-mugi langgeng. Amin. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Sing penting bagi. Astagfirullah. Wis tak omongi to. Kowe iki nek ngendika aja nyawang aku grogi. Sing tempeng. Sing penting. Lah yo nyampo kakean pentil banget. Lah keterucut lo Mas. Yang penting bahagia Ya, selalu, mulut jangan toh. tukaran. Lah, madhep rono aja nyawang aku. Nek nyawang aku grogi masalahnya. Yang nyai. Heeh. Wae bengi iki nek manten wedok, kuwi lek ora enek Niken Salindri, mending ora wayangan. Kuwi takonono manten wedok. Inggih to Mbak, mengke mriki nggih Mbak, napa sakniki? Nah, sakniki lek Nanti ono aja wedi ya. dokumentasi. Nanti aja ya. Ah, tindak mriki kali manten kakung ngoten nggih. Iya Pak ya. Ah, ya. Mumpung kepanggih Mbak Niken ben ke syuting dadi dokumentasi. Lho, Ah, ya. Pak ora ya? Ya. Ya. Iki sing nonton wong sak dunia lho. Masya Allah. Ora Pak, ora sak dunia. Lah? Iki Iran karo Israel gak kober nonton streaming. Oh iya, kober. Turuk. Ayo Mbak manten, Mas nganten. Ayo dak iki Mas. Yo. Ah. Kelakone kanthi aku. Nggih. Sugeng Mbak Dwi dalu, Lestari. Mbak. Nggih. Kena mic Mas. Nah. Ya, diparingi mic Mbak manten Iki karo Mas nganten. racak-cek lho gareng iki. Ngono ya ditanggap. Randang sacet lho dadi wong ki sing sacet ngono lho. Heeh, nggih. Wong arep ora ditangkap yo grup 750 lho kan. Astagfirullah. Iya. Heeh. Gila, Sekian nek ora Mas percaya Manten. takono Mbak manten Mbak Dwi iki. Motah ning bapake Pak Tarmin pokoknya kudu enek Niken Salindri takono. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Mbak. Lek mboten krana jenengan kula nggih mboten dugi mriki, alhamdulillah. Kok bisa ngefans sama Mbak sama Dek Niken itu kenapa?
Cantik. Oh ya makasih. Lah, Apa Mbak? sik tekan semaur sik. Gak semaur sik. Wong rasa kepedenan to. Apa tuh? Wong lurung muni cantik. Kenapa Mbak? Gemoy. Wah. Rungu kowe. Apa lo? Lah. Lah emang gemoy kok. Lah ini kan ora cantik. Loh, gemoy cantik gak Mbak? Cantik kok, cantik loh. Gemoy ki semok. Iya. Ora pulen kok. Ulen. Terus apa lagi? Apa meneh Mbak? Meneh. Suaranya bagus, Alhamdulillah. Terus apa lagi? cantik. Heeh, terus baik. Iya, Kuwi sing mbok senengi saka Mbak alhamdulillah. Niken. Sing gak mbok senengi apa Mbak? Sing gak mbok senengi. Larang. Alah yo bener. Larang mbahmu wi. Ku nanggap nih kan kena dicicil kok. Heeh. Wah lagian. Ora percaya, teko mbake. Bener. Di dalamnya Pak Tarmin nggak ada kata mahal tuh nggak ada. Gak ada. Nggak ada. Widya. Niken piro bayar. Bisa piro bayar. Ora nek Gareng 750 bayar. Ora ngenyang nggih Pak Tarmin. Ora ngenyang. Sing ngenyang ibuke kok. Ojo mbok kandakno. Hah? Ojo mbok kandakno. Biasane wong wedok ngono kuwi. Alah Bu Tarmi ya ngono kuwi wonge. Oh, lah. Nggih. Nuwun sewu kalau boleh bercerita Mbak Dwi sama Mas Saipul ketemu pertama kali di mana? Iya. Ya jujur. Kok nganti yang ngatasi Tegal dengan Karanganyar kok bisa bertemu? Iya, jauh loh itu. Jauh. Iya, kok bisa ketemunya di mana itu? Ketemunya di Jakarta. Oh, nyapa kuwi, Mbak? Karena kerjanya di sana. Oh, kerjanya di sana. Udah berapa tahun pacaran? Tahun. 1 tahun. Ndak putus, nyapu ae wi, Mas. Padake kowe rong sasi putus. Lah kok rong sasi to Pak, rong dino ya? Orang dina lah. Kuncinya ya saling percaya dan saling setia. Iya, baik. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Amin. Iya. Mau nyanyi lagu apa? Ada permintaan lagu apa? Mas Saipul, Mas, sampean pengen duwe anak pertama lanang apa wedok? Lek lanang kok tengen, nek wedok kok kiwa Ya, ya. eling-eling. Oh kok tengen ya. Nek teko tengah mandek sih sedili. Nek acara terus Tengen ngiwon iku napa, Pak? Lah kok omonge gareng ki lho sing nane gareng lho sing ngomong gareng ngono. Mbak Niken gak usah dijelaske. Ora usah, sirung gaduk umur. Sok tak warahane nek wis wayahe. Ya. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang nggih. Mbak Dwi derek nembang nggih, derek nyanyi nggih, hayang-hayang nggih. Joget mawon nek mboten Oh, nyanyi. oh enggak bisa nyanyi. Joget sama Mas Saipul ya? Oh suka doang. Oh ya nanti banyak-banyak belajar ya. Oh, Ya iya, banyak iya, belajar, iya. banyak belajar. Ah, Biasanya iya. 1 jam 200 itu kalau belajar. Oh, karaoke maksudnya. Les privat kok karaoke nikah di Sembrono. Ini juga ada permintaan Nduk Ken. Ya. Kagem Pak. bucange menika saking Bagas Koro Sukoharjo nyuwun ayang-ayang lanang tenan. Nah, diatur ke ayang-ayang. Terus Nggih, Pak. juga ada permintaan itu dari Malaysia kalau tidak salah. Nggih. Itu sudah transfer ke saya. Nggih. Itu namanya siapa tak buka isi ya. Nah. Ya. Wong aku diamanahi duit 1 juta rupiah. Wih supaya diparingke karo Nduk Niken 500, Mas Ardi 500. Kamu tahu ndak Mas Ardi yang mana? Yo paham Ora lah. ngerti kamu ini. Masya Allah aku bendino ndelok streaming yo no. Ndi? Aku Mas Ardi yo apal no aku. Ndi? Kalau sing celentrem. Udu. Wih udu Ardi kuwi man pandu tengeng kok. Udah ya. Lah sing ngendi? Udu. Ini dari Bu Titin yang ada di Johor Baru di Malaysia. Nggih. Alhamdulillah. Suruh duet sama Mas Ardi. Mas Ardi. Bu Dwi, aku nyuwun artane 1 juta. Nggih maringi cah loro berdua. Aku lek nyanti-nyanti ora nggo duit, Jen. Oh nggih. Bu anu tambahi 500 ya, Bu nggih. Ayo Ardi rene sisan. Ayo Di. Iki nggih awakmu ora. Aku mau memberikan amanah yang telah diberikan kepada pecinta Nduk Niken Salindri. Jeh. Ya. Ya ngene. Sesuk nek bapak tindakan sangoni ya Bu ben ra kentekan bensin mesake ya. Lek tindak-tindakan ya karo ibu. Heeh, karo lunga ki mesti wong loro terus ora tau kok aku dhewe ki ora tau. Oh ngono ya Pak ya. Heeh, ya Sebabe kula- napa? Sebabe.
Ya sebabnya apa kok berdua? Ya setia, kita saling melengkapi gitu loh. Bojoku lek neng mall, kuwi ya mesti karo aku. Tangane tak cekel. Lek tak cekel njupuk ya apa-apa ya. Tak kira ki setia kok. Mas Ardi, nggih Mas Ardi. Ya Mas Adi. Nggih, Tok Mas. tok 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 tok. Lah ngene kan cocok toh. Reng, Yo cocok. Mbak Dwi Lestari sama Mas Saipul cocok. Cocok. Niken sama Ardi cocok. Heeh. Barang aku rene nggo bojoku. Sing ndi? Iki ping, ayo ngadeg, Jo. Iki bojoku iki. Apike pol. Apike piye? Oh jajal kok kon ngadeg. Heeh. Lho, Ya, kaya ya. SpongeBob to. Ya wes. Barang. Jodohnya dewe-dewe ya. Jan anu kuwi keluarga bundek-bundek ya. Iya. Ora meri karo kowe. Aku Lah, dhewe. Loh, ngono mau jaremu tresno karo aku. Lah salahmu kowe milih kae. Loh, lah ancen aku mbek iki wis suwe kok. Barang lek aku bikin yo suwe. Pirang dino? Mang jam. Ya ora apa-apa cocok kok. Wis bene. Mbak Rini kuwi anu nembe ulang tahun. Oh alah. Nembe ulang tahun. Yo wis Didongakne muga-muga ndang entuk jodoh. Lah yo wis lek ulang tahun ganti isin. Iki enek kepanjangane. Sapa? Jenenge ora Mbak Rini tok. Sapa? Mbak Rini Toblut. Wes swamplok wis. Makasih Mbak Rini duduk mulai. Iya. Pun pipis dereng. Pun ya engko nek bubuk pipis di dulu ya. Kuwi Mbak Rini orang duwe jodoh lho. Lah gampang Mbak, gampang. Lah iki gareng gelem, Mbak. Kancaku. Heeh, ndang entuk jodoh yoga. Amin. Duit Ria, ya, Mbak anu nggih. man pandu tengeng piye? Mbake kalih Mase. Iki ana duit 1 juta nggo cah loro. Ya, Nggih, Ciro. Pun. Paring lupa. kula mawon, Pak. Ya, kene kabeh. Dumen karo Arji ya. Nah, saking Jarene Mbak Titin. Uang dia juga uangku, Pak. Oh iya. Ya, sing bisa lagune ayang-ayang. Bu Titin, terima kasih ya Di karo Bu Titin yang ada di Malaysia. Terima kasih kepada Bu Titin yang sudah memberikan tali asih. Semoga sehat selalu dan panjang umur. Iya. Kereta api jurusan Surabaya akan segera berangkat. Suarane kok Lah emang jenenge wong lanang sing halus kaya Mas Saipul ngene iki lek omong jajal kon ngomong ya paling kaya Mas Ardi. Ngono kuwi jenenge tipe orang yang setia. Jajal Mas ngomong sama Mas. Lah malah mau gendeng. Iya, iya tok. Ya ini yo Mas, mendel, Mas. mendel. Mas Saipul ki yo kalem. Ndak bisa bahasa bahasa Jawa ya, Mas? Ya. Oh, enggak bisa bahasa Jawa? Ndak bisa. Bisa bahasa halus. Oh, enggak bisa bahasa halus. Bisa ngapa-ngapak bisa, ngapa-ngapak bisa. Ya, iya. Pinter dah. Ya, ayang-ayang. Ya, oke, lagunya ayang-ayang ya. Yeah. Permintaan. Oke, kita kasih. Ayo, Mas Saipul karo Mbak Dewi Lestari supaya tadi apa? Penari latar. Ya, keprimen kabare Mas Saipul keprimen kabare? Keprimek. Keprimen. Apik ya? Keprimen. Ya, apik. Ngapa kan gak enek kane to, Pak. Jadi keprimek ngono, Pak. Keprimek. Oh, keprimek. Keprimek. Apik ya. Oh, keprimek. Iya, teman-teman kesini tadi tidak sempat kencot. Apa itu? Kencot ki ora sempat luwe, mergo daharane banyu milih. Kencot itu lapar toh. Kencot iki lapar. Kencot ki lapar. Oh, kencot lapar. Nek kates ki gandul, ngono. Apa nah ya? Nggih sesuk ae to. Yo, lagune ayang-ayang digarap gamelan. Monggo, Cok. Yuk, kaya ngapa? Diaturke, ya. Dados. Joget ya, Mas. Mas Saipul joget ya. Nah. Mbak dijak joget no. Dijak joget. Bulis Maksum yang ada di Den Haag, sabar tabah. Dipune kelasaken ingkang garwa mugi manjing swarga.
Apa rasane Audio hilang, Mas Joda. Ayo Mas. Kleru ya kleru. Kang Mas kowe sing tak sayang rawilo aku kudu kelangan Kang Mas mesti kandhing ati dong aku siji tresno iki apa Yo. dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkane kelelap tresno datang kendang saking jowo are wangi tapateni lairi tresno kang suci asengatan yen taku niramu isih nyawiti dewa-dewa Anak Gus, audionya streaming. Audio streaming. Udah. Datang kendang saking jowo are wangi tapateni lairi tresno kang suci asengatan yen taku niramu isih nyawiti. Ya. Ayo. Anu Reng. Nek iki mau niken Salindri karo Mbak Dwi iso diputer. Oh kaya wong dansa kae. Jajal kowe pasanganmu iso mek puter ora? Njajal karo Mbak Congpe ngono lho, karo Mbak Congpe. Mo, gak cocok aku nek Lah kuwi ora iso omong no. Iso. Malah kowe nek embuh malah kok. Ndang jajal. Nek gak kowe nek kok, Pak. Terus mau nek masih gandengan ngene coba Mas, gandengan Mas, ngene. Heeh, ya. Kanan ki lho iso jenengan karo iso ora? Salah. Heeh. Lho iso ayo coba ayo. Heeh. Kelotok. Cegatan lho, Pak. Jajal sing muter mau lho Mas, sing muter ngene mau lho. Muter mau piye mau? Nah, munyer. Iya. Iso lho aku. Kualik. Iya. Lah iya. Iso, ndang kono muter. Alah bingung. Kowe iki aja mirang-mirangke kakak to. Jajal Mas, gendong Mbak iso gak Mas gendong. Gendong ngono. Iso. 1 2 3. Heeh. Oh iso. Iso. Gendong. Aku yo Ganti kae. Aku yo mau itu. Ayo Di, ketono kejantananmu Di. Ayo, kudu digendong, ora iso. Ayo dong. Minggu nek aku gambar gendong takon gendong Mas e lho. Yo lho. Nek kowe gak usah gendong yo, engko tak tumpakno angkong. Ndang ta. Ayo. Mikir disalahke sik. Ayo digendong. Ayo ndang. Ayo. Kuwi lho ben kaya kuwi. Heeh. Bisa nadyan dilutis. Di. Tak tekoki. Wetonmu apa? Ngopo takon weton? Lah kok bejomen untuk saweran 500 jek gendong niken. Ndang kono gendong kuwi lho bojomu kuwi. Gak usah yo. Ndang to. Gak usah yo. Engko tak tumpakno angkong yo. Ndang dijajal dhisik. Ora adil ngono kuwi. Hamoh. Ndang Ndang, ayo. gendong arep ae, gendong arep. Heeh. Gendong buri. Sing ngene mau lho. Iso Pak Gadul. Pak, ora nek banggrukane mlorot. Sun Mbak Rini.
Iya. Alhamdulillah. Langgeng selawase ya Mas. Amin amin ya robbal alamin. Satu kali lagi lagu Lestari ya. Lestari. Biar lestari selamanya juga permintaan ini ya. Oh ya. Jangan jogetnya ya, jogetnya ya. Iya no. Aku seneng joget Mas. Wah, Ngapa? Beri rama. Beri Rama. Iya. Joget Mas ya, iya. Nek yo aja kesel-kesel lho manten lanang. Heeh. Oh, engko subuh wayahe lho. Aktivitas. Enggak Iya, apa-apa. lestari, lestari. Lestari, Ini tak rekam meneh. Aku tukang juru rekam ya gelem aku. heeh. Ya, yang apa? Teater ke Lestari. Heeh. Maka, ya, maka dadas. Lilo, lalo, lilo, lalo. Sang dewi katan lam-lami amba parawangi semi aroma kembali melati dasar bulani datari rasa tresna kang sejati manggiya lestari dong tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu medangi saratri kadya kambange ati manis sinama tresna kang sejati manggiya lestari dong tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu medangi saratri kadya kambange ati nangan kolono mitari tanpa wangan aku nembus marangka bagian manis Konco-konco semua tepuk tangan buat teman mempelai berdua, Mbak Dwi sama Terima kasih. Mas Saiful. Boleh. Terima kasih. Ya. Ah, Oh, bertiga Pak Diken, bertiga ya. Ya, 1 2 ayo. Ra itu lunga. Iki maksudku tak jak foto rene lho. Iya, ya. Ben ketularan ya kan. Iya. Masya Allah, ya. Jeng. Ya. Ya, ndang tak foto bertiga, gendang. Nggih, ayo bertiga. Ya Mas, sak jepretan 50 kok njaluk ping pira iki? Backlight gak? Sik biklet. Lihat ya kok kene. Ha, Malik kowe kok kene reng. Kok ngono lho. Lah ngono, ngono. Wis, dadi dagelan dari tukang foto wis gen. Enggak apa-apa, njaluk pirang jepretan Mas, sak jepretan 50. Heeh. Oh 10 ya berarti 500 loh ya. Heeh. Oke. 11 Mas iki tak bonus 1 nek 10 ra. Makasih ya. Yes, alhamdulillah. Terima kasih Mbak. Makasih. Sehat selalu panjang umurnya. Iya. Terima kasih Mas Saiful, Mbak Dewi Iki mau Lestari. mek duet. Heeh. Sing nyanyi dhewe urung. Sing nyanyi dhewe urung. Oke. Kan nyanyi apa kowe? Mbah. Suluk Loh. Pak, Nok.
Mbok ki piye? Lah senengamu apa iki ana sing nyuwun lagu lanang tenan. Apa itu? Tak tahu. Aku ya juga nggak tahu. Terserah kamu aja lagunya apa. Ini nyanyi sendiri ya, Pak? Ah, nyanyi sendiri aja. Ya udah dibaturi Mbak Elisa ya, Mbak. Ayo Mbak Elisa. Mau juga. nyanyi dewe oh, jare. Jare dhewe engko bar iki karo Elisa. Ya. Ah, ya. Lagunya apa no? Bawan apa mboten-mboten nggih, Pak? Boten langsung. Sekalian. Langsung aja sambung wanci dalu, Pak. Wah, sambung wanci dalu. Oke. Garap gamelan Bali ya, Nduk kan? Ya. Oke. Engko lagumu insyaallah wis dikei notasi karo Mas Dodong kok diaturke nggon goro-goro ya. Oh, nggih, Pak. Ya. Oh nembang dhewe ya. Heeh. Nembang dhewe ta? Ya, Ya dhewe. sak tak lungguh nang nembang. Mulia. Oh sik urung cair kok, Kek. Yo, monggo lagunipun sambung wanci dalu garap gamelan Bali. Yuk, dados. Sing gedhe Pak ngapuramu Kang Mas papojanku jajan tong hatiku sambang kumbang wanci dalu rupi besaremu lawan Kang Mas Kang Mratis lagi murih lestarine ngopi pirantine tanana engkang ruwe yang mengakibate aku mong mbayangke ramoe atiku iki yen pelajaran ini baca dalu iki Omatan manis sidat hati Jangan dindi koko gamati Mendah paya yen sida urip lan nandika
biasa. Alhamdulillah. Ah, ya. Yo mesake. Hebat, Terima Pak. kasih. Nggih, lah jare arep duel karo. Ayo Mbak Sa. Nah, nah. Ya, ya, iki Elisa Orkaros Alaso karo Niken Salindri. Heeh, iya. Aku wis bayangno ndahne ayeme atiku. Ayame piye? Bojo loro iki niki ayu banget. Terus. Piye le pembagian yo piye ngene iki? Ayo gampang no. Piye? Ngono yo kene esuk kono sore. Oh Senin. Selasa Rebo, Kamis Jumat Sabtu. Ya. Ya, nembang apa nak? Nembang apa nak? Ya. Nembang apa? Oke kok tetep banget. Banyuwanginan. Banyuwanginan. Oke, siap. Sing apa Sa lagune Sa? Gerajakan? Gerajakan. Gerajakan ya. Nah. Oke. Ayo kowe gareng kudu iso ngimbangi jogete Elisa karo nikan lho. Aman nek gur jogete cah loro ya. Lah mbok sewengi muput apa? Bawa nama langsung, Mbak. Langsung mawon. Langsung mawon ya. Nggih. Ya coba diaturke. Sinden-sindenmu engko bar nyongo. Nek mau nesu sinden enek sing nesu akhirnya ditambahke nesu. Menjep, ya. Rasa pleca-plec itu tope, Mbak. Iya. Mbak Yuku niki. Ya. Mau kan ya wis awan mau sawan tampil ning kene kok. Nggih. Ya, coba bayang apa? Gerajakan Banyuwangi, yuk, dados. Apik banget begini. Gerajakan Banyuwangi ini gitu. Terus Segoroyo ana pesisire sun wasana watese witian kopi balong angka kaina bengi amarika. Mas Joko bilang kenceng. Mas Ngadinu Pondok Ungu. Mandane yo ya senenge ati apa kono di nambure kelale dereng teriji ojo lali tuwakane ati.
dan berupaya. Gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir gerakan Wah. bisik-bisik samayanan maghrib janji Tuh. Sisiran nabi kendeng asli Banyuwangian. Sisiran nabi kendeng asli Ah, Malah kecocok. Kecocok, Pak. kecocok apa? Kenapa Pak, aku? napa? Oh iya, strapless ya. Strapless. Straplessnya nyemplung nih pikil. Ya ya kene sih. Nduk niki kan karo Mbak Elisa. Mbah nuwun. Genti anu, sindenku yo ngondak ngamuk aku lek ora ditampilke kabeh. Ya.